Nyi karo aku. Buta keomongane buta apa kuwi? Ngono ta anakmu? Agak coba iki. Sangep kok terus. Kebaca apa? Kemudian cilama deh. Agak dewa lagi kejabat cegebruk. Agak dewa, agak banyak. Dup. Nong pernah ngembuk kaya ngene piye. Agak bahagia jadi. Agak bahagia gitu. Agak tambah selepas. Kita tambah lagi aja. Ya, ngomongnya aku. Ya, aku. Pateh ndanging Prawadyabala Pak sur nambur miyang suling pepandhen dalutak miwa bandera kakandha warna-warna pindha jalatriyan asri kawuryan wonten dawuh kasinuwun panjenengan ngawi sanggihanipun para prajurit ingkang dipun caketaken namung sawanipun Patih Prakuta. Enten apa lho? Kula nyadong dawuh medal Jawi ngawi ngabdipun Patih Prakuta lho. Mboten kepareng-paring pangandikan kok malah lajeng mekaten pasuryanipun. Kula nyadong dawuh. Prakuta wonten dawuh. Gusti aku tak takon karo kowe jane wangsula pitakonku iki. Iki wis tak ndem pirang-pirang taun. Wiwit aku dadi ratu. Petung aku kok sarwa mrucut. Wah, mboten kenceng niku. Piye? Mboten kenceng niku mesti merucut. Aja sembrono sik kowe tak kandhani. Nggih. Wangune lho, wangun-wangune. Nggih, wangune pripun? Aku iki sapa? Lho, jenengan apa? Karo jenenge dhewe kok lali. Aku kuwi sapa? Lambo. Prakuta, wonten dawuh, aja sembrono. Aku ki ratu Gustimu. Inggih. Nata Mantura Prabu Baladewa ki mung siji aku. Aku ratu Gustimu. Inggih. Kowe pangkatmu apa? Patih. Patih ngendi? Patih Mandura. Tegese kowe nomor pira?
1 2 3 4 5 wong nomor 2 wong nomor kalih patih iki wakiling ratu nggih kowe iso ora njunjung derajate Baladewa lho kowe iso ora njunjung derajate Baladewa saged mawon mestinipun dados kewajiban kula lho nek saged njunjung dhateng derajatipun Sinuwun Prabu Mandura jur panjenengan menika sembahan kula ngaten menika to ning lagak lagu lageanmu kuwi mirang-mirangke aku tak kandhani. Lho sebabipun kowe mirang-mirangke Baladewa. Aku tak takon, iki negarane sapa? Negari Ndarawati. Negarane sapa? Negaranipun ingkang rayi Prabu Sri Bathara Kresna. Iki negara Mandura dudu sanes. Mesine kowe wong Mandura tekan negarane wong liya iki nganggo tata krama unggah-ungguh. Ora sak penakmu dhewe. Kowe nang ndi papan gumuyu latah-latah nganti dirasani para kawula. Patih Mandura kae patih ora ngerti tata krama, ora ngerti unggah-ungguh. Ora iso njaga derajate karo Rata Mandura Prabu Baladewa. Bagus to? Lho. Kowe jane iso meneng ora to? Saged. Coba nek ora guyu piye? Mboten saged. Lha nek guyu ngeten niki. Niki pun dadi watak kula. Jarene bapak kula arep simbok kula mbiyen kula lahir cenger niku pun guyu. Mboten nangis. Ragoto wonten dawuh. Mbok coba tak jak rembugan rasa guyu. Nggih, nek ketrucut ampun duka lho. Ketrucut to jenis piye? Nek ketrucut kula guyu ampun duka. Ya, kowe tak kandhani. Apa perlune Baladewa sowan negara Ndarawati? Mboten ngertos. Nah, ngono kuwi penak. Nggih. Kowe tak kandhani. Yen to dina iki eneng perkara. Lho, perkaranipun sinten? Lah, ngono kuwi penak. Nggih. Perkara Traju Tresna karo Pringgondani. Lho. Rasa. Nggih. Rasa guyu. Ajeng. Pun ajeng. Diampat. Nggih. Apa to sababe kok Pringgondani karo Traju Tresna arep padha gejegan? Lah sebabipun menapa? Rebutan bumi Tunggarana. Rebutan bumi Tunggarana. Trenggana napa Tunggarana? Tunggarana. Nggih. Kuwi wewengkon ke bawah keperintah Pringgondani, tapel wates Traju Tresna karo Pringgondani. Nggih. Lajeng Yai Prabu Sri Bathara Kresna kodheng penggalih. Kodheng niku napa? Bingung. Oh, nggih. Tumuli matur karo panjenengan ingsun. Aku munjuk atur sang Yai Prabu Kresna takon nganake parepatan gedhe. Pasar gedhe, parepatan. Oh, nggih. Lajeng supaya para ratu-ratu dirawuhake ngrembug perkara bumi Tunggarana sebab yen nganti bumi Tunggarana iki ora ana kerampungane mengko bakal kriwikan dadi grojokan geguyon dadi tangisan. Oh, nggih lajeng menika kala wau lajeng paringipun Sinuwun Prabu Mandura kados pundi? Pragoto wonten dawuh, aku arep tedhak ning negara Ngamarta. Oh, nggih. Lajeng kowe ora usah melu. Lho, kula mboten tumut. Ora. Lajeng kula kadhawan menapa? Titihan ingsun Kyai Puspadenta Gajah Kyai Puspadenta ingkang tak titihi saka negara Mandura Prapta negara Ndarawati. Gawanan kondur ning Praja Mandura. Lah niki sing berat teng mriki niki. Lho, berat piye? Monggo panjenengan tindakipun menika sareng kalian kula dipun mangertosi ingkang garwa Dewi Irawati pepundhen kula. Ya. Menawi ngantos mangke ingkang garwa menika nyuwun priksa panjenengan tindak dhateng pundi kok kondur namung titianipun tok menika lak malah kula dipun dukani. Iki patih goblok, patih bento. Matur kaya Irawati ento aku tertindak karo Yai Kresna. Oh, nggih, ngestaken dawuh. Ngono wae, nggih. Lajeng menawi kula dipun dangu kunduripun Sinuwun Mandura, bali ku wis namung perkara tradisional Pringgondani aku bali. Oh. Panjenengan nek ngendika kok cepet banget menika. Mboten ajrih menawi ketrikel menapa kesingsal. Aja aku dudu kowe dudu aku. Watake Baladewa kaya ngene, watake Pragota dhewe. Lah ngaten kula bebas tertawa. Wus. Lah watake dhewe-dhewe kok dipengingni pripun? Wis kowe bali yo. Kowe bali yo. Oh nggih. Yai Puspadenta digawa. Nggih, ngestaken dawuh sinuwun. Namung sembah kula ingkang ndherekaken Jengkar Paduka Gusti kula Sinuwun Prabu Mandura. Ya, Pragota.
ditip negara Mandura reksanan sawetara wektu. Oh inggih ngestaken dawuh. Nyuwun pamit diwoji. Sing ati-ati aja kaya bocah cilik Patih Pragoto. Sing saya sinayeng manglung mintonaken dewe kramanira kang kumitir kang mitiraning asta Yai Kresna inggih Koko Prabu. Ketingalipun maduka Kanjeng Koko Prabu munduraken titihan Kyai Puspadanta. Ya pancen mengkono. Mundhak ngrepoti para abdi dalem negara Indrawati. Sabab Kyai Puspadanta kuwi nadyan wujud dwi pangga. Nanging panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mekaten Koko Prabu. Ya. Sabanjuripun Kakang Nyadong dawuh timbalaning Kyai Prabu Indrawati. Koko Prabu nggih. Gandeng samapta ing gati samega ing diri titianipun ing anakipun Kyai Jaladara. Swawi manjing wahananing rata tumuli bidal wonten negari Ngamarta. Ya Kresna ayo tak dherekake. Lan muga-muga entuk pepadhang saka pangayoning dat kamurweng dat. Nggonmu nengahi perkara Tunggarana iki aja kongsi ana pletikaning geni memungsuhan. Koko Prabu sesarengan nyuwun panguwasaning dat kamurweng dat. Manjing wahananing rata monggo Koko Prabu kula dherekaken. Ya Kresna. Rupa
Tuhan remang lerleno tanpa kanin yen tan kuloso hamangko sang dia utama Nunamit masang kaliman tabi tinebining miloduni dumawaing tawang towang gir kula ingkang paman pun pancat nono ndadosaken bingung raos sing manah dene sasampunipun paduka kepareng lenggah madyaning damparing traju tresna teka ingga sepriki dereng kepareng amedhar pangandikan gir menika wonten menapa paduka menggaliaken ingkang paman pun pancat nono menapa para wadyabala negaring traju tresna menapa nembe menggalih dhateng kawontenanipun bumi Tunggarana nggih anggir setija Buma Narakasura jagat Dewa Bathara jagat Pangestunggal paman kula wonten dawuh ora ana ing keduga gawe goreh penggalihing nalindring traju tresna ya setija Buma Narakasura kejaba ya mung bumi Tunggarana barang paman Pancatnyana paring dawuh apa setija menggalihake babagan bumi Tunggarana paman apan kepara nyata yen to sejatine ingkang tak gagas tanulya kejaba mung bumi Tunggarana paman la dalah nuwun sewu ingkang dipun penggalih menapa malih tonggir jernyatanipun bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring traju tresna paman Pancatnyana wonten timbalan Gusik aja kleru tampa satemene bumi Tunggarana kuwi mapan ning tapel wates ing antaraning traju tresna lan Pringgondani mula aku ra ndiwenang netepake yen to bumi Tunggarana kuwi dadi kewajibaning wong traju tresna lho nuwun sewu lajeng kepareng paduka anggir paring dawuh mekaten menika dasaripun menapa paman barang tak pitung nganggo nalar sing ganep kanggo njaga marang kalaidraning nalindring traju tresna kanggo njaga marang aruming asmaning setija Buma Narakasura lan aja nganti dumadi panca bakah ing antaraning wong traju tresna kelawan wong Pringgondani jernatane Pringgondani kuwi kebawah keperintah ya kuwi Nalindra adhiku dhewe Yai Prabu Gatotkaca apa ora sarudina ing ngatasé traju tresna lan Pringgondani padha regejegan padha nganakake peperangan namung rembag babagan bumi Tunggarana mula paman legawaning penggaling Prabu Setija ora bakal melu-melu sarta ora bakal angucik marang kahanan bumi Tunggarana upama kawula Tunggarana kepengin melu marang Pringgondani aku ikhlas lahir lan batin nanging semono upama wong Tunggarana padha kepengin melu ngayo marang traju tresna tak kira Yai Gatotkaca uga bakal ngiklasake marang kahanan iki paman Pancatnyana glentu nggih
Menawi panjenengan paring dawuh mekaten menika mangke badhe wonten pinten-pinten perkawis setunggal. Panjenengan badhe cinacad dening para kawula sak pringgondani langkung-langkung nayaka lan punggawa pringgondani. Sami nyebataken Doh Nyono Cerak Nyono Prabu Setija menika wong wadon pepinjungan ora wani nyabrang getih jireh getih wedi mati nalindra ingkang miris satemah marasabab bakal nyumurupi muncrating marus. Wiwit jaman menapa kemawon negari utawi bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Trisna. Mila menawi tiang-tiang pringgondani menika badhe nyahak tuwin badhe nrajang wewaler ingkang sampun wonten kedahipun Paduka anak Prabu Traju Trisna menika saged angekahi Tunggarana wonten bebasan sedumuk bathuk senyari bumi nadyan namung sedumuk jembaring bathuk nadyan namung saknyari jembaring bumi kedah dipun totohi putaing getih yen perlu oncating nyawa Paman Pancatnyono wonten dawuh yen pancen Paman Pancatnyono darbi penemu yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara Traju Trisna mula saiki matur marang Setija apa kekancingan ingkang wis Paman ngerteni lan yen perlu Paman bisa mbuktekake kekancingan kanggo netepake yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara Traju Trisna. Lah perkawis menika mboten wonten kekancinganipun namung sampun run tumurun mewahi Tunggarana menika kebawah keperintah negaring Traju Trisna. Mula yen to Paman Pancatnyono ora iso ngaturake kekancingan kang mangkono Setija ora bisa netepake yen to Tunggarana kuwi bawah keperintah negara ing Traju Trisna. Mula wis adil yen to rasaku kudu ikhlas, rasaku kudu lomba, atiku ora kena kaku. Yen to Tunggarana kuwi darbe ing Setija, nanging perkara iki wajib bakal tak rembug kelawan kadiku Yayi Gatotkaca. Monggo kepiye kahanane Tunggarana lan kawulane kepiye? Apa arep melu pringgondani, apa arep melu Traju Trisna? Kabeh mengko bakal katandha yen to wis ana rembugane antaraning Setija lan Gatotkaca. Wah, nuwun sewu. Menika mangkirak malah ndedawa wekdal to nggih. Kula nuwun sewu lho. Panjenengan boten ngertos lampanipun prajurit pringgondani. Monggo kula aturi dangu ingkang abdi pun Adipati Yayah Griwa. Yayah Griwa wonten dawuh. Kepiye mungguh sing mbok weruhi kahananing Tunggarana? Mboten nama kula badhe angojok-ojoki Paduka. Namung sampun wangsul wangsul kula pinanggih kaliyan prajurit pringgondani ingkang sajakipun ngiwi-iwi dhateng tiang-tiang Traju Trisna. Dipun sengguh tiang Traju Trisna menika mboten wantun angekahi Tunggarana. Trima ngawon, tuwin trima ngalah merga wedi karo wong pringgondani. Menekaten menika saben dinten kula sumerepi sejatosipun niyating manah badhe jumangkah ing payudan kula menika damel srana supados boten dipun kias dening para-para tiyang pringgondani. Nanging ajrih krana kula dereng nampi sabda tuwin dawuh Paduka Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija Bumanara Kasura. Menawi kula sampun tampi dawuh menawi wonten tiyang pringgondani ingkang sajaipun ngece dhateng tiyang Traju Trisna, tartemtu sampun kula tugel jangganipun diwoji. Lho menika lho nggih. Mboten nama kula menika ngelincipi carang papak. Mboten nama kula menika ngaturaken lampahan ingkang mboten leres. Namung nuwun sewu, menawi Paduka saged ikhlas babagan Tunggarana, mbok inggih Paduka anjagi dhateng kawibawan tuwin derajatipun nayaka Traju Trisna. Sampun ngantos lajengipun idak-idak dhateng pakartinipun tiang-tiang pringgondani nggih. Angger Setija Bumanara Kasura. Jaja muntap lir kinetap duka yayasinipe netra kocak ngundarandir netra kocak ngundarandir tepnya mangolon coko wadan alirom branang dereng ngantos paripasami bawacana
Kasarupraptanipun Digya Ancak Ugra ingkang mlajar dumrujug tanpa harapan karya kagyat nata ing Traju Trisnawa. Nuwun sinuwun ingkang sowan. Pandhawa tata Katiwisraya Indriyaksa Sara Maruta Pawana Bana Margana Samirana lan Warayang Wisikan Magulingan lima ora panglingan Cak Ugra ingkang sowan kula ingkang ngabiyantara sinuwun eneng apa mlayu-mlayu tanpa tinimbalan ngabiyantara ning ngarsaning ingsun munggah ning Batulaya sewu-sewu kalepatanipun ingkang ngabdian Cak Ugra mugi pareng wanglubirna sih samudra pangaksami mboten kanthi kanyana-nyana nalika kula jejagi wonten tapel wates negaring Traju Trisna wonten ing ereng-erenging bumi Tunggarana kula mangertos lampahipun prajurit ingkang arantak-arantak kathah sanget kumalebet gendera rentek umbul-umbul kekiter Hangendanu yayah imanda ing wangsa Labuh sareng kula tiling-tilingaken paningal kula jebul menika bandera saking negaring Pringgondani sinuwun mugi andadosna ing kawuningan kula kinten sampun wonten niat nalindring Pringgondani Prabu Gatotkaca anggenipun kepingin ngukup bumi ing Tunggarana sarana piyambakipun angintun mangewu-ewu wadyabala supados angejeki bumi ing Tunggarana menawi Gusti kula ingkang sinuwun Prabu Setija boten tumunten bidhalaken para wadyabala anandingi dhateng keparingipun ingkang rayi Prabu Gatotkaca samangke Traju Trisna badhe kecalan bumi Tunggarana sinuwun Hancaugra wonten timbalan aja kleru tampa sithik wayaku ora duwe sarta ora duweni bumi Tunggarana yen to pancen wadyabala Pringgondani padha prapta ning Tunggarana aja pisan-pisan prajurit Traju Trisna wani mepalangi karepe wong Pringgondani ning tak jaluk kanthi banget dina samengko Ancak Ugra kowe nemonana sapirangan prajurit Pringgondani lan takonana karepe apa yen pancen karepe becik aja pisan-pisan ganggu karo wong Pringgondani. Nah yen karepe pancen niate bakal ngejeki bumi Tunggarana. Kowe bali matur marang panjenengan ingsun Purbawasesa apa ingkang bakal tak lakoni kabeh ana lambe atining Setija. Oh inggih ngestaken dawuh. Dieling-eling Hancaugra. Aja pisan-pisan wani ganggu gedene kowe wani gawe peperangan kelawan wong Pringgondani. Inggih ngestaken dawuh. Takonana luwih dhisik yen pancen niate ngejeki bumi Tunggarana baliya ning Traju Trisna matur marang panjenengan ingsun. Oh inggih ngestaken dawuh. Tarwaca dawuh paduka kula nyuwun pamit madhal pasilan sing ati-ati bocah cilik Hancaugra niki ngestaken dawuh diwoji. Panjat nono wong temen apa? Dene ketingalipun sajak kuwatir dhateng lampahipun Ancak Ugra. Mboten namung kuwatir nggih. Namung sampun melang-melang raosing manah kula ninggal jejabang wonten tepining Balumbang. Tan wandhe paduka badhe kecalan Senopati. Lho, Senopati sapa paman? Ancak Ugra menika mangke badhe pejah rinanjab dening tiang-tiang Pringgondani.
Krana kula ngertos pambeganipun tiyang Pringgondani, kula nuwun sewu lunggir. Sugengipun anak Prabu Traju Trisna menika kula nuwun sewu dereng sepinterna menawi katanding gesangipun ingkang Paman Pancatnyana. Mila kula langkung apal kalian tiyang-tiyang Pringgondani. Menika mangke menawi lajeng kula boten ngawat-awati lampahipun Ancak Ugra. Tan wurunga kula lan panjenengan badhe kecalan prajurit pinilih inggih menika pun digya Ancak Ugra anggir setijo. Paman Pancatnyana wonten timbalan yen to pancen mengkono sira paman ingsun paringi Purbawasesa mangsa borok nggonira mranata marang para prajurit ning tak jaluk paman yen bisa dirembuk sarana pedamen. Aku ora kepengin gawe wiranging Kanjeng Rama Ndrawati ento nganti dadining pasulayan antaraning wong Pringgondani. Darawaca dawuh paduka kula nyuwun pamit sing ati-ati aja kaya bocah cilik Paman Pancatnyana. Kula nyuwun pamit Adipati Jagriwaja kaya bocah cilik. Mangkah anggro sesumbar lindhu bumi kencing kumalu dukuntur katuk lumembak penyukang kumambang dosang Wisnu Bathara. Wonten dawuh Gusti Pati Ancak Ugra wonten timbalan kaya aja methuke prajurit Pringgondani ijin tanpa ruang. Niat kula mboten nawon namung kadhawuhan anjihaken wonten menapa dene prajurit Pringgondani baris wonten ing bumi Tunggarana. Iki mau Gusti ingkang sinuwun wis paring dawuh marang Pati Pancatnyana. Kowe iki nen nggawa wadyabala segelar papaman sarta kon nggawa piranti ning ayuda. Lho nuwun sewu Gusti Pati. Kula dipun utus sampun ngantos dumadining pasulayan ora krungu gobokmu lagi wae tak kandhake. Yen to sinuwun Prabu Setija Buma Narakasura ora nrimakake bumi Tunggarana diku jag-jagan wong Pringgondani. Mula ketapno wadyabala dina iki kudu dadi peperangan antaraning Traju Trisna lan Pringgondani. Lho. Lha kok dados mekaten dawuhipun sinuwun. Monggo panjenenganipun menika nalindra kok blindra-blindri kados banyu tumumpang godhong sindhe. Kowe ngerti mopo tindakno dawuhing Pati Pancatnyana? Yo Ancak Ugra tindakno dawuhing Rekyana Pati. Yayah Griwa ingin dadi cucuking ngajurit Madeg Senopati ngrabasing wong Pringgondani. Oh inggih, naing ngaten ngestaken dawuh. Pangkatipun Ancak Ugra ketapno para wadyabala piye ana sing gamben-gamben aja nganti wong Traju Trisna kewirangan mungsuh wong Pringgondani. Sendika ngestaken dawuh Gusti Pati.
dadi lamun katututan lamun mangsa prawira tiktaya ora ngono magawe gelari rowang bang ora pangling nitik genderane iki wong Pringgondani ndawes padhake saka kadohan ana genderaku malebet cetha genderane wong Traju Trisna ya dasar Purnyata sawa tumenggung Panigas Jonggo aku tumenggung Sumbang Surajeja wong Pringgondani aja mamak mumuk mripatmu kowe teka mapan ana ing Tunggarana ngerti yo yen to Tunggarana iki bawah keperintah negara ing Traju Trisna mula aja banjur malang kadhak kaya ngejeki bumi Tunggarana ayo semingkir wong Traju Trisna ora trima lho yen sak ngertiku wiwit saka Sinuwun Prabu Trembaka bumi Tunggarana kene iki bawah keperintah negara ing Pringgondani mula sing kudu minggat wong Traju Trisna kowe sing kudu lunga yen ngono apa kudu aku ngruda paripeksa lawan kowe yen pancen kedugolan bisa ngruda paripeksa karo wong Pringgondani ayo gage singkirna wong Pringgondani keparat ora minggat dadi bayangan awakmu maju jangan tak untapake nyawamu kowe Panigas Jonggo amuk wong Pringgondani pedhot kupingmu malah cocok tumbak jebol jajamu
reca bener ngendikaning Patih Pancatnyana. Yen wong Pringgondani nekani Tunggorana jebul saknyatane arep ngejeki bumi Tunggorana. Ketitik wis dadi pecah perang antaraning Trajutresna lan Pringgondani. Prajurit semingkira sapa sing dadi cucuke ngajurit Pringgondani? Ayo iki perjinemanan Cak Ugra legane atiku. Wong Trajutresna wong mulang sarak, ora ngerti lan ora takon-takon dhisik apa karepe wong Pringgondani tekan Tunggorana. Malah sajae wis ora iso dindakake kudu pecah perang antaraning Pringgondani lan Trajutresna. Lho sapa kae maju ning pabaratan? Ayo iki Patih Probakesa legane ati. Cak Ugra Patih Probakesa ora iso mulang karo anakmu. Mulang sarak bakal ngukup Tunggorana. Ayo kukupen Tunggorana gumlinding sirayan Cak Ugra. Trajutresna iki cagel Pringgondani. Cagel mungsuh cagel butuh ambal mungsuh butuh ambal. Wah, kelakon. Kegedra kaya manuk, berancakan kau pantai wedara tatakin. Cak pedake perbatan sumur kepadamu. Kegedra kaya manuk cak ijo. Kegedra kaya manuk empret. Jangan sahabat yang berbalik. Krima tadi, krima tadi apa kalian? Woi ganjaku maju mati mundur. Aduh. Ngopo kira kok? Cocok Drei. Kowe mungsuh sapa? Mungsuh cagel Pringgondani. Aduh.
Cakil Pringgondani jebul iso kaya Raden Janaka. Iso perang gentiran mongko aku Cakil ki bangsane Cakil ki kalah nek karo perang gentiran. Nek karo perang liyane ora bakal kalah. Aduh. Ditambani. Aduh. Wis ora umum rasane jan. Makslep ngono. Monggo bareng makslep ngono ki ora dinengke wae. Dingkuk-ngkuk. Dadi loro kabeh awakku. Woi latar. Bojleng iblis lanat padha jek-jekan. Wadya menungso gelut karo wadya menungso. Wadya buta belut karo para wadya bala buta. Woi latar. Woi. Lena pangendawak rimah latar. Pringgondani yo duwe buta gundul barle cukur. Ayo mundur saka bumi Tunggarana kowe sik mundur gaglak limpah gaglak sik. Coba lagi. Nyanyi lah lagi. Muntah mungyok, muntah marang entok, muntah petok. Raya mong. Aja bagi kelebe. Agak kata. Aja bagi lagi. Apa kata? Kebaca. Aku ngerti artine. Nye karo aku. Muntah keomongane, nyelek. Muntah apa kowe? Ngono tak anakmu? Agak coba iki. Sangep kok. Kebaca apa? Kebaca cilaba dai. Agak coba lagi coba cek. Agak banyak ya. Wong penang kok ngembung kaya ngene iki. Agak bagai tadi. Agak tambah kiai gitu. Agak tambah selepas. Kita tambah lagi aja. Ya, aku kebakar je. Ini kepiye? Kebakar dia bah. Kau kebakar. Ada banget ni. Ya betul tu mah. Mana? Angkat apa? Ini mana? Abang ni namanya. Namu. Gumbak dah bangsa. Ngerti lagu ni. Hebatnya Kedele apa ketiga? Ada. On balance ini. Begitu. Kata balik. Kata kecil betul. Kata kecil. Bodo ambuhe. Bodo kucluke. Bodo ambuhe. Kebagalawan. Ya kedewe enggak. Hai ketik. Asyara. Orang mau. Gitu. Itu balik ketiga.
Nantenane. Inyo duwe lho nek perang iki. Anak ing ana ora nyamanya. Nyamuk. Nah, ya Pak kecelek ya Paknya. Iya, omaknya ya Pak ya Paknya. Aku tak boleh jalan. Bukan apa jalan. Jalan apa jalan. Jalan apa jalan. Jalan apa jalan. Jalan apa jalan. Kita lakukan selama. Kita jalan apa kita. Tak boleh dia buat jalan untuk buat. Jalan apa dia tu. Jalan apa jalan. Kita lagi na, wah, mati tenan. Kancaku Sirna Margalayu. Woi, lah kanca maju bareng. Kesa wong kang kaya kowe ketok gedhamu ketok lorekmu Pancatnyana iki mesti saka gaweanmu mergo wiwit biyen tekan saiki pendak-pendak prajurit Pringgondani tekan ana ing Tunggarana ora nate dikanggo gawe karo wong Traju Trisna nanging ora kaya sak gedhagan iki lha kok nganti dadi pecah perang kaya ngene mergo saka kowe sing kudu minggat kowe sing kudu sumingkir wah gaglak limpamu tugel gulumu kowe Setyake tinunun gatanira wirang tumandang Setyaniko garwanira Setyaniku garwanira lho paman wonten dawuh nggih lah kok mboten kanthi nyono-nyono malah sampun pecah perang ageng kados mekaten menika wae lah menawi ngantos kaderangan dening Kanjeng Rama kula lan panjenengan paman pikantuk duka saking Kanjeng Rama waduh lha kok malah kados mekaten kawontenanipun paman dipun jujuk deleke kemawon paman ngaturi misah utawi kula aturi misah dhateng pun Probakesa kula tak matur paman Pancatnyana larah-larahipun kados punika dados mekaten lampahanipun paman monggo
Pancatnyana wonten rawuh nggih. Menika Anggir Samba. Inggih, kula ingkang putrapun Samba. Wonten menapa teka nyandhet anggenipun sami Bandayuda? Nun sewu paman, saderengipun kula badhe munjuk atur kula pengawakipun Kanjeng Rama Ndarawati. Wondene Samba dipun utus pados sowan wonten Garing Traju Trisna. Ing pengajap sampun ngantos dados dumados ing pasulayan. Inggih. Angka kalih. Kula kinen nganti Kakang Stija Boma Narakasura kula dherekaken rawuh wonten Garing Amarta badhe wonten parepatan rembag perkawis Tunggarana saking para sepuh tuwin para nalendra ingkang sampun ngertos dhateng sejarahipun bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu kok dados perang menika dasaripun Inggih. Inggih krana tiyang-tiyang Pringgondani ngejeki bumi Tunggarana. Mila kula wastani menawi nalindring Pringgondani Anggir Gatotkaca badhe tumindak boten sak mestinipun badhe angukup bumi Tunggarana. Kula nuwun sewu. Kadang kula Yayi Gatotkaca malah sak mangke sangertos kula mboten badhe kepengin rembag Tunggarana nanging gandheng sak mangke sampun dados perkawis. Tumunten Paman Setyaking badhe nderekaken kadang kula Yayi Gatotkaca sowan dhateng Garing Ngamarta. Oh ngaten Inggih. Kula suwun sampun ngantos dados perangan. Kula suwun sampun ngantos dados perangan dipun candhet semanten kemawon. Dipun candhet semanten kemawon. nanging lho Samba kok tekan kene Yai. Oh, aduh Gusti. Gumulung mangrembak ing wadya Kurca-kura reka giri-giri ronanggono magawe gelar ronanggono magawe gelar rawang Samba. Inggih, kok Prabu kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Iya tak tampa. Nganti kaget pun Kakang kok lha kok dadi kahanan Tunggarana bubar mawut ora karo-karuan. Menika kula wau kula anyape dhateng murkanipun ingkang paman, nggih menika pun Paman Pancatnyana. Lho, Paman Pancatnyana wonten dawuh. Kula wau kula paring dawuh kaliyan Paman Pancatnyana supados namung nanjihaken dhateng kawontenanipun tiyang-tiyang Pringgondani. Kula mboten kepengin dumados ing pasulayan. Kula mboten kepengin wonten memangsan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna namung babagan bumi Tunggarana. Nanging lha malah dados mekaten kawontenanipun kathah prajurit ingkang nandhang sakit saperangan dados banten. Kula nuwun sewu. Ingkang dawuh supados anggepuk perang wadya Pringgondani. Nyuwun pangapunten nggih. Krana sakit manah kula dipun iwi-iwi dhateng tiyang-tiyang Pringgondani. Sinengguh tiyang Trajutrisna menika satriya-satri ingkang jirih getih wedi mati tumunten kula anggecak perang para wadyabala ing Pringgondani. Paman Pancatnyana wonten dawuh. Nek ngono panguwasa Ratu Trajutrisna kalah karo panguwasaning Patih Trajutrisna. Inggih, kula nyuwun pangapunten. Kula sampun matur wungsal wangsul sampun ngantos bebangri asmanipun Nalindring Trajutrisna. Inggih, nggih ngestaken dawuh. Samba wonten timbalan Kakang Mas. Apa wigatine? Kanjeng Rama ngersakaken lelampahan menika dipun rembag. Perkawis menika dipun rembag sarana pirembagan ingkang bedamen. Tegesipun sampun ngantos wonten tuwuhing pasulayan antawisipun Pringgondani lan Trajutrisna. Mila kula dipun suwun amethuk dhateng Jengandewa Kakang Mas. Supados kula dherekaken sowan wonten negari Ngamarta sakmangke Kanjeng Rama badhe ngrawuhaken para neraja nerpati ingkang sampun keladuk yuswa tuwin
pepundhen sepuh sedayanipun supados tumun krembak babakan bumi Tunggarana. Ngono dawuh Kanjeng Rama Yayi. Inggih mekaten Kakang Mas. Paman Pancanyana wonten dawuh. Sapengker kula wonten negari Ngamarta sampeyan ampun gawe dak-dakaning pasulayan. Kula suwun sing tentrem, sing ayem. Tunggarana nembe dipun rembak wonten madani negari Ngamarta. Sarana sawanipun ingkang putra pun Setija. Inggih, mugi-mugi paduka angsal kamenangan. Kamenangan sing pripun? Nyuwun pangapunten. Tegesipun panjenengan boten nampi raos sastra wirang saking para sepuh. Nggih angger Setija. Sombo wonten timbalan Ngamas. Ayo. Tutna pun Kakang sowan marang Mrut sing Ngamarta. Monggo Kakang Mas kula dherekaken. Samangke Yayi Garukaca badhe kadherekaken Paman Setyaki. Yo. Pun Kakang mingkari manut karo dawuh Kanjeng Rama lumantar sira Yayi Sombo. Inggih Kakang Mas Setija. Oh
tresno bang bangaruna tinetraning uga rapuh sataning kukila ringkanegara saketer kene dongane ingkang rubuh sing dene panca toking ayam mono ladala jagat dewa bathara jagat pangestu ngoro ihi Kresna Kresna kula wonten maring dawuh Hyang Unadewa inggih wonten timbalan Baladewa wonten dawuh Werkudara nggih Matsapati kakekku ingkang padha duwe kewajiban ngrampungi perkara wis padha prapteng negara Ngamarta ya mung saiki gandeng akeh para sepuh kang padha anjenengi marata gage saiki aku tak ndangu marang Putu Prabu Ndarawati munggo penemuning Putu Prabu piye nggih kula nyuwun pangapunten Kanjeng Hyang kula namung nderek kersa maduka Kanjeng Hyang jernatanipun sampun kinten kula menika mangke banci nggih banci ladan menawi kula munjuk atur krana Stija menika anak kula Gatotkaca menika keponakan kula menika mboten sae kedadosanipun menawi kula munjuk atur kersa maduka Kanjeng Hyang dadi sira Putu Prabu Ndarawati ora kepareng medhar pangandikan Purbawasisa wonten asta paduka Kanjeng Hyang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matsapati Werkudara nggih kowe arep darep atur apa gandeng iki magepokan kelawan majamu si Gatotkaca ora jeneng rubuh-rubuh gedhang nang aku ora duwe atur apa-apa yen Kresna ora duwe atur apa-apa Werkudara ora bakal duwe atur apa-apa monggo mundhak dikira aku mbelani karo anak aku wegah diarani aku mbelani karo anak dasare anakku wis gerang wis ora pantes sumendhe marang panguwasane wong tuwa lah terus piye Baladewa sira Putu Mandura darep atur kepiye nuwun sewu Kanjeng Hyang gandeng ingkang pinitados minangka sesepuhing para nalindra menika paduka Kanjeng Hyang Matsapati mila dinten samangke kula sumanggaken bab lampahan menika borong dhateng paduka Kanjeng Hyang namung kula suwun kanthi sanget sampun ngantos ing antawisipun setunggal menika mangke wonten mesgul penggalihipun menawi wonten raos megul manahipun anak-anak kula kekalih menika tan wandhe menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan ya yen to pancen mengkono jumbuh kelawan apa ingkang wis ndak ngandhakake sapa to saiki ingkang duwe panguwasa sarta duwe wewenang tumraping bumi Tunggarana nggih mboten sanes kejawi namung Adipati Wahana menika Kanjeng Hyang Adipati Wahana inggih Adipati Wahana kuwi sapa menika atmajanipun inggih menika Sumber Katong Sumber Katong kuwi sapa Sumber Katong menika rumiyin patihipun Prabu Kala Kahana Prabu Kala Kahana menika rumiyin atmajanipun Prabu Kala Pustaka wong dene Kala Pustaka menika rumiyin menika kadangipun utawi sumitranipun Prabu Tremboko ing Pringgondani mbok menawi sarana Adipati Wahana menika kala wau saged ngaturaken sowanipun pun Sumber Katong tiyang sepuhipun kala si Wahana menika kala wau supados nyariosaken lampahan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana lha dalah nyat langening kalangyohan aglar pandan moncar tinon lir kekonang Surum sorotetan padang kasor lan pajaring
Purnameng gegono dasari mangsa katiga Adipati Wauna wonten timbalan ngadhau ingsun njaluk suwane wong atuwa kita kang aran Sumber Katuk supaya sowan marang Praja Ngamarta sabab liyane wis ora ana ya mung kari wong tuamu mbok menawa ingkang isa jletrehake kahanan bumi Tunggarana Ganjing langit kelap-kelapaton lirkin sanging risang mawe gandrung apa iki ngaran Sumber Kato inggih diwoji kula ing abdipun Digya Sumber Kato wonten timbalan gandeng bumi Tunggarana dina samengko dadi regejegan antaraning negara Trajutrisna lan Pringgondani mula aja nganti lakon tumibaning kurban merga saka padha rebutan bumi Tunggarana dina samengko mara gage jlentrehna ingkang saknyata munggo piye kahanane bumi Tunggarana mugi andadosna ing kawuningan sekawit bumi Tunggarana menika kebawah keperintah negari ing Pringgondani wonten ingkang lenggah dampar wonten ing bumi Tunggarana menika Sang Nata Prabu Kalapustaka menika sumitranipun Prabu Tremboko sami-sami suwita wonten ngersanipun Prabu Pandhu ngenger dados siswanipun Nalindra ing Ngastina ngono inggih sabanjure saking saenipun Prabu Tremboko tuwin penggalih ingkang welas asih dhateng ingkang kadangipun Prabu Kalapustaka tumuli bumi Tunggarana nalika semanten dipun dadosaken bumi perdikan dadi bumi perdikan inggih boten kebawah wonten pundi kemawon sasedanipun Prabu Kalapustaka ingkang dados Nalindra Prabu Kala Kahana nalika semanten kula tasih dados patih Kala Kahana kuwi atmajanipun Prabu Kalapustaka. Nalika semanten Prabu Kala Kahana pejah ingkang mejahi Nalindra ing Trajutrisna utawi ing Surateleng Prabu Bomantara. Prabu Bomantara ngukup negari utawi laladan Tunggarana. Lah saklajengipun Prabu Bomantara seda wonten astanipun Raden Setija tumuli dados negari Trajutrisna ingkang lenggah dampar Rat Prabu Setija Boma Narakasura wiwit dinten menika negari Tunggarana wangsul dados bumi perdikan malih ngantos saksedanipun Prabu Kalawau dipun perjahi Prabu Bomantara kala wau negari utawi bumi Tunggarana dados bumi perdikan boten kebawah keperintah negari pundi kemawon dumugi sepriki menika lan ingkang lenggani atmajanipun Prabu Kala Kahana inggih menika Gusti kula Adipati Wahana menika diweji menggah mekaten lelampanipun bumi Tunggarana Gusti atur mingkeng kaya mengkono mau apa ana bukti nyatane saora-orane tandha kekancingan wonten kula matur kados mekaten menika krana lelampan ingkang dumados wonten ing bumi Tunggarana menika kaserat wonten ing Weda Pustaka Raja menggah menika ingkang dados kekancinganipun anggen kula munjuk atur ngersa paduka Gusti kula Sang Sri Bagindo Maharaja Prabu Matswapati sinuwun
sumber katong wonten dawuh biar padang trawangan ana sewiji-wiji ingkang tinarya gada nggo ningsun bakal nemtokake babakan bumi Tunggarana lho inggih ngaturake panuwun ingkang tanpa pepindhan tak jaluk bali marang asal mulamu iye nyuwun pamit sinuwun ya sing ati-ati sumber katong. Kresna kula wonten dawuh Werkudara wanapa sira ingkang minangka dadi wong atuwane anak utu-putuku Gatotkaca lan Setija inggih poneyang tepake poneyang minangka pinisra dadi nalindraning para nalindra ingkang wenang ngadili lan misuba para nalindra ndak tetepake ndak jupuk saka lakon ingkang sepisanan nalika Prabu Kalapustaka kuwi dadi sumitraning Prabu Trembuka lan ingkang sekawit Tunggarana kebawah keperintah negaring Pringgondani nalika peperintaning Prabu Trembuka tumuli kaparingan kamardikan lan dadi bumi perdikan nanging dak tetepake Tunggarana tak balekake kala mangsa kala biyen nalika Pringgondani diasta dening Prabu Trembuka kebawah keperintah negaring Pringgondani Kresna inggih ngestaken dawuh ya aku mingkari manut bareng ingsun tepake lah kok putuku Setija klepat ninggal pasewakan tanpa pamit Kresna iki ning lakon kepiye iya kula piyambak mboten mangertos Werkudara piye wah Gatot wonten dawuh cah ora tanggap kakangmu metu njaba kae tarenana karepe piye sendika Kanjeng Rama kunjang ganjing langit kelap-lapaton lir kincanging risang mawe gandrung Kakang Mas kersanipun Kakang Mas Setija kados pundi dene sasamunipun Kanjeng yang paring dawuh teka Paduka tumuli minglar saking datul negari Ngamarta Yai ora jeneng pun Kakang ngalap marang bumi Tunggarana kuwi ora nanging gandeng pawiwahan mau dipidhangetake sarta dipirsani dening piyai ingkang akeh mula rasaku kok kaya ora kepenak si Adi Wisatriya pun kakangku Wisatriya mongko wis padha-padha madheg nalindra aja gampang marang pasrah marang panguwasaning wong tuwa ayo yen bisa perkara iki dirampungi dhewe kanthi cara kasatriyan Katotian Gatotkaca tinon mapakarka suta tegabira Kresna Kakang Setija ora duwe niat bakal ngukup bumi Tunggarana ewadene Kakang Setija paring dawuh kaya mengkono aja dikira Gatotkaca wong jirih getih wedi mati ayo penjaluke Kakang Setija nganggo cara piye tak turuti bagus ora meringkus dadamu
para Sang Arjuna semuanya semuanya kang kamanungsan kasrepan tinggahing mungsuh Kakang Semar kula sapa iki nuwun sewu menika wayahipun pandhita ing Gebang Tinatar Begawan Paminto Jati jenenge sapa Bambang Pamegat Tresna Bambang Pamegat Tresna nggih ibune Pamintaningsih bapakne sampeyan lho aja ngawur apa pancen bener kowe anak utawa kowe putu Begawan Paminto Jati kasinggihan Kanjeng Rama kula ingkang putra pun Bambang Pamegat Tresna Kanjeng Rama Pamegat Tresna kula wonten paring adhawuh aja gampang kowe ngaku anak Janaka aja gampang kowe ditampa dadi anak Janaka anak Janaka kudu wani ngaturake dharma bektine kalawan wong tuwa menapa ing kedah kula lampahi paduka badhe paring dawuh menapa kadangmu sakloron kadangmu tuwa Setija Bama Narakasura lan adimu lanang utawa kadangmu tuwa ing pringgondane padha panca bakah rebut bumi Tunggarana yen ku bisa ngrampungi tanpa ana dumadining kurban kowe tak anggep anak Janaka Pamegat nom-noman nabung ana ing peperangan aja melu-melu perkara iki kowe ora mangan nangkane ndak gabul pulute nuwun sewu sinuwun dipun tepangaken menika nem-neman saking pertapan Gebang Tinatar wayahipun Begawan Paminto Jati kula Bambang Pamegat Tresna semingkir iki papane wong neter kadigdayan papane nggonku neter kadidan karo adhiku Gatotkaca panjenengan kenging dipune mutaken lho mboten lho kowe ngelekke Ratu Trajutresna apa kira-kira iso ngalahke Ratu Trajutresna wah waduh Pamegat Tresna kowe bayi wingi sore tanganmu atos kaya wesi meh wae ora eling Purwadasena ya aku ngakoni keunggulanmu aku ngakoni kemenanganmu Pamegat Tresna nuwun sewu sinuwun menawi paduka sampun ngakoni dhateng ingkang abdipun Pamegat Tresna menapa langkung prayogi monggo kula kanthi caket kan Raden Gatotkaca lho sirmu piye mangke badhe wonten rembag ingkang langkung wigatos lan ingkang langkung sae tinimbang ngetingalaken dhateng atosing balung tuwin wuleting kulit sinuwun aku manut karo kowe Pamegat Tresna nyuwun pangapunten ngantos kula wantun nengahi perkawis menika kula madreng anggen kula pengin pinanggih kalian tiyang sepuh kula
Inggih menika Kanjeng Rama Janaka tumunten kula pinaringan kewajiban kedah saged misah dhateng ing sami Bandayuda. Lho, yen ngono kuwi adikku dhewe Yayi. Inggih Kakang Mas. Lho yen ngono kuwi adikku dhewe Yayi. Inggih. Kula gumun ing atasipun panjenengan menika Nalindra muda. Ing mestinipun saged kinarya patuladan. Teka tasih dipun reh dhateng derajat tuwin pangkat dipun reh dhateng kadonyan. Aduh sinuwun menawi lelampahan kados mekaten menika menapa boten ambebangri dhateng asmanipun tiyang sepuh Prabu Setija menika atmajanipun Prabu Kresna ing Darawati. Raden Gatotkaca menika kadang kula sepuh atmajanipun satriya ingkang kondhang kaloka Raden Werkudara. Sedaya sami mireng menawi Raden Setija tuwin Raden Gatotkaca sami aben yudha namung rebat bumi Tunggarana. Menapa boten nami ling semi, menapa boten nami damel banger bacin asmanipun tiyang sepuh. Jer kewajibanipun anak menika njunjung dhateng derajatipun tiyang sepuh, mikul dhuwur mendem jero dhateng tiyang sepuh. Raden, bumi Tunggarana ing mekaten menika saenipun monggo dipun rembak Nalindring Traju Trisna tuwin Nalindring Pringgondani sumangga kados pundi sak mangke saenipun supados sak mangke tetepa ketingal rukun manunggal tetunggalan boten wonten raos milik antawisipun setunggalipun Raden. Nuwun sewu Kakang Mas. Sepinten kalepatanipun ingkang rayi kula nyuwun pangapunten Yayi pun Kakang wong tuwa ingkang keladuk nganti kurang pitung pun Kakang nyuwun pangapura. Mugi dadosa paseksen jeng andika Kakang Mas lan paseksen kadang kula Yayi Pamegat Trisna nadan sampun dipun dawuhaken dening Kanjeng Hyang Matswapati, sampun dipun dawuhaken dadi Kanjeng Hyang Durgandana bilih Tunggarana menika kebawah keperintah Pringgondani. Nanging paduka Kakang Mas kula aturi nyekseni jumbuh kaliyan ngendikanipun Kanjeng Hyang Trembaka Tunggarana tetep dados kula dadosaken bumi perdikan. Ya pun Kakang nekseni Yayi.